Wes gak usah kemenya Besti, atik goleki menu steak tas spaghetti barang. Atasane mangan jangan sop ambek tahu gejrot wis ngguser-ngguser koyo ngene kok atik goleki steak barang. Wis langsung ae Besti, kita ngituru yo kan ndak sego koyo ngene iki lho Besti. Ambek nganget jengkeren-kerene winginane iki lho, wana ta lentoku jek-ejek nang sego-sego barang iki wis dikatur nang ngeti pisan ngono lho Besti. Dene sadurunge budal blonjo iki wis tak ngeti, tak adang-adang dhisik Besti, engko lek wis blonjo iku cek aman yo kan, mulai nggawa blonjoan. Singkat cerita iki aku wis mulai totok blonjoan Besti, totok bakul kesayanganku biasae kok lho. Tahu iki mang 6.000 Besti, 3.000-an gawe gede koyo ngene iku malah nggo sampean iku pira Besti nggo ngene sampean. Iki mang beneran lengoku yo entek Besti, sakune iku lek dikene 19.000 nggo ngene sampean pira ngene iki Besti minyak iku. Padahal yo gak ono sak liter lho Besti, ku mang 800 gram ngono lho. Isone butuhan mak-mak iki bahan pokok tambah luarange koyo ngono lho Besti. Iki kok katenjangan sop ngene iki lho Besti, ambek pentol iku mang yo kan. Taune iku kok dijerot-jerot ambek ndok koyo biasae dadi tahu gejrot ngene kok lho wis biasae sampe wis over yo kan. Langsung ae Besti iki eksekusi sop-sopane ku mang lho aku tuku loro Besti. Ku untunge lho Besti, ndok kene iku persayuran iku jek murah-murah ngono lho Besti. Nggo ngene sampean iku murah-murah ta larang-larang Besti. Sing oleh kabaran iku ya bahan-bahan pokok ngene iku lho gula, lengo, beras ngene iku sing mundak-mundak ngene iku tepung-tepungan iku mau mundak kabeh lek kene Besti. Mangkano mak-mak ngene iki lho lek kate blonjo iku bingung ya kan. Iku ngatur-ngatur ngene iku. Wis ngempakno banyu Besti digawe sop-sopane ya kan ngenteni umum tapi yang ngono ditinggal ngene iki lho ngrajang-rajang dilik nggae bumbu-bumbune jangan sop kaya biasa. Kalali ditukono pentol iki Mang Besti 5.000 sakene iki lho pentol salam iku lho Besti sampean arus. Terus aku sop-sopan iku njane lek di pentol iku dadine terus menarik ngene iku lho Besti. Masih dimai sosis yo gak apa-apa tapi nek aku wis gak tau nggae sosis. Bawang ambek brambang tok Besti iki bumbune sop-sopan yo kan diguwongso sampe mateng ngene iku lho lek mari diulek. Lah banyune iku mang wis mongkal-mongkal dicengklungno pisan sayure yo kan. Sambil ngenteni lanyu ngono lho Besti iki aku prepare ganti nggae tahu gejrote koyo biasa ngene iki lho. Tahune iki mang oleh loro Besti 6.000 gawe gede tapi ya tak gawe siji setengah Besti. Engko lek loro iki kok kuwakean lho anggite gede Besti. Wis ngetalah sampean ero dhewe sak baskom ngono lho iki baskom gede lho iki. Mangkane tak gawe siji setengah ae terus sampe ndoke loro ngono lho Besti. Terus mari ngono dimei godhong brambang koyo ngene kok cek wedhep ya kan. Ya lali Besti sesening-seseninge iku mang aku gak tau tak meh bumbu ulek ngene iki wis bumbu instan ngene kok lho tak urur-urno tok Besti terus tak aduk-aduk rata wis dadi iki engko tau gejrot. Jajal tak meh lombok sitok iki Mang Besti biasa gak tau meh lombok ya kan iki engko lho cek ono rasa-rasane pedes-pedes titik-titik ngono lho mosok kok tuwawar ae gurih tok ngene kok lho Besti. Kadang bocil ku lek nyeklos lombok terus gak arep ngono lho Besti. Makane iki mang tak meh sitok ae babalah kok cek nyeklos areke. Sayure iki mang wis lanyu Besti mari ngono dicengklong-cengklongno iku mang bumbune sing mari digonsok sampe sesening-seseninge pisan wis mateng koyo ngene wis duwiluk tok encene ngene iki. Apa maneh lek kompor loro langsung dunekno karo Besti ya wis cepet lah iki kok mari. Gorengan pertamane Besti iki tahu gejrot wis waya molak-malik ngene iki lho Besti kok cek gak gosong ya iki mangae lho tahune dadi sakmono kae iki kok lho koyoke dadi petang gorengan ngono lho Besti koyoke lho ya iki jek akeh iki lho wis oleh rong gorengan tapi jek akeh. Tapi ya ro dhewe bocil-bocil iku lek ngene iki ngono gelek-geleke iku dicel pacel putih ngene kok lho Besti. Arahe digawe iwak tapi nek dicel pacel putih tapi ya wis gak apa-apa babalah mangkane iki mangan dadine rekat dadi akeh ngono lho Besti. Wis jane sing nduk kompor sisih kok wis mateng Besti wis tak pateni ngene iku mang. Kompore maksude Besti opone sing katene sing dipateni. Iki karek goreng-gorengi nutukno tahu gejrote ambek nyambel-nyambel pisan ngene iki lho Besti sambel kecap ya kan cocokane ngene iki lak sambel kecap. Wong tau enggak jangan sop mari ngono tak sambelno sambel terasek ngono kaya gak cocok ya Besti. Alhamdulillah jangan sop kuwi iki mang menu wis dadi kabeh Besti wanatala kaya ngene rupane. Sampeyan dina iki masih do masak apa Besti? Sampeyan lek gak ono ide wis masak ngene iki ae lho Besti. Sarapan Besti sing kurang sarapan. Ayo Besti sarapan dhisik ya. Ayo jangane dhisik sing akeh Bes. Segone titik ae aku biasa mangan nek titik oleh. Tapi seneng sayur sing banyak Besti wanatala. Mantap jangan sop Bes. Jangan sop. Sambele. Sambel kecap Besti cocokane aja nih. Tahu gejrot, tahu dempal iki. Nah, iki lentone sing jek-jek ya kan. Ayo mulai Besti. Menu kudina iki mang Bes. Jangan sop, tapi ya tetep ambek tangan. Tangan tengen iki Besti, gak tangan kiwa. Mbok wong iku ngarani tangan kiwa. Kok robek gak ngerti. Kayak ngene iki tangan tengen. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak lah sing komen juli-juli ya kan. Bismillahirrahmanirrahim. Tahu gejrot Besti. Enak. Seger Besti. Mantap Bes.